bocah mendem arep apa? Aku takon. Adile wong takon iki diwangsuli. Aja duneki wong mendem. Ora iki ana sinar apa? Sik, sampean meneng sik. Iki rembukaku karo bapak. Ora janjane kowe iki arep ngopo? Lho, aku nlesih perkara iki ora ming nyarujuli dawuh wong tuwa. Ning kabeh dawuh wong tuwa iki tak timbang, tak saring. Ngono, ora dumeh wong tuwa sing dawuh aku menyang, wong tuwa sing dawuh aku menyang. Ning ditingi sik dawuh wong tuwa kuwi apik apa ben ora. Lho, nyatane apik iki tak tumrap sampeyan. Aku tak nlesih karo bapak. Sampeyan meneng sik. Kapok kowe. Mau nyenengi aku saiki seneni Raden Antasena. Dengkulmu mlocot. Oh krungu. Krungu wae mburiku sound system. Wah, caitan. Terus karmu piye? Terus bapak dawuh anak-anak kon nyandhet lakune Petruk karo Bagong. Yo. Terus sampeyan ora mikir majelis diwa. Wah. Bali karemu ora karemu. Nek sampeyan duwe semboyan kaya ngono, aku ora bakal nyandak utawa nyekel Petruk karo Bagong ning njaluk pamit Pakde. Si bawaku dor aku njaluk pamit, bapa ora gelem goleki majelis dewa, aku sing goleki, ora pati-pati bali. Aku ning negara Ngamarta nek urung ketemu karo mak cilik. Loh. Wah. Kok tadi kaya ngene kanane iki piye? Wis ben. Wah, dasare aku ora seneng di anak Antasena. Siji wani karo wong tuwa. Angga loro nek tak kongkon susuke dipek. Ku merkara susuk dipeke kok. Wah, loro ati boyo nembu. Pak iki tak pek. Pak iki tak pek ngono kok mung waton disak. Edan mulo terus yasa apa-apa.